Slametan Idul Kurban. Lah wong Jawa kuno mbiyen Lur, kuwi lek arepe salat Id kae budal ya nggawa ambengan utawa panganan. Lah panganan kuwi mau digendurekne utawa dikepung dipangan kuwi bar salat Idul Kurban kae. Dadine sadurunge mbleh kewan kurban kuwi do sarapan dhisik. Lah kebudayaan kuwi kan ya apik to Lur. Kuwi lek cilik aku mbiyen akeh ngono ki Lur sing nggawa ambengan nang masjid. Lek saiki yo sik enek, tapi enggak seakeh biyen masaku, tertentu saja. Dadine ngiras sedakoan yo karo nggih sarapan, bar ngono mbleh daging kurban. Dadine ketara guyub rukune lho. Mula wong Jawa kuwi adat budayane sejatine adat sing luhur banget. Mula adat sing luhur iki lek iso ya diterusne Lur. Kan ya adat apik banget to Lur. Ya lek iso saiki iki ya do nggawa ora sego tok pamane nggawa jajan pasar kaya gorengan kaya apa kan ya apik to Lur. Ora pas Idul Kurban ya kenek. Ngono lho Lur.